sampun kersa minggah panggung ngendang. Nyuwun pangapunten mbok bilih Mas Santoso mangke mandhap beksa. Oh nggih. Oh Mas Santoso mandhap beksa. Nggih. Oh nggih. Kalih Mas Harso. Kalih pos. Oh iya. Ayo. Monggo monggo. Menika pamungkas WA saking bosipun Mas Santoso kapundi kalih Mas Harso pengendangipun kapurih mandhap amargi kendang menika nembe kangge kasuwun beksa kemawon. Monggo. Niki perintah lho. Monggo Pak Harso. Berarti posisi kesanipun posisine mboten kosong. Monggo monggo Pak Harso monggo. Monggo. Garap Tulung Agung napa. Masa joget kaya uget-uget ngene ra iso. Jenengan ngeten lho Pak Santoso. Oh dengkul tok. Lah mungkin mosok ngene iki mboten saged apa? Sing iso obah dengkul tok. Wah aja-aja ora sarap ning malam hari. Nek anu dengkul tok lah dengkul munggah ra iso. Ya Dok, kowe ngendangi. Kendange kwalik ora? Ora wis ngene iki aku padha ora Pak Santoso. Dicoba sik. Coba sik, ya coba sik. Tang dudu blek. Ya iki terae dudu blek iki kendang kok. Lah ya cobane nggo swara kendang nyuk. Ya ya Bro, Bro. Lah winter lah. Wes. Kok terus? Terus apa ya? Apane? Jam 4 kluget kluget. Wah, angel jam 4 uget uget. Jam 4 kluget kluget. Ha. Bisa toh Pak Bambang tuku gedang. Gedang ditugel-tugel Bapak. Bapak. Hei Bapak. Potong rambut. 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 Rambut kak. Rambut kok. Kuwi yo rambut lho kan. Lho kok yo rambut? Kuwi yo rambut. Rambut ning manggone ning jempolan. Kuwi ta bathuke. Podhang meneng ya. Gaya Sragen. Mah. Teng apa lho? Emoh ra iso. Iso. Ya iki yo gaya Sragen. Nang yo piye? Ya wis pengen rungokno iki. Yo, ndang. Rungokno kupingmu. Iya, tak rungokke iki lho nyok. Kikit mau berpadu lho. Pancen kan nek cintai ngene iki. Alih-alih ngene iki lho. Itu memang rada bertengkar sih ini kadang ciwet-ciwetan. Ayo. Iso awan ning omah wis ora kras.
suwun mbok aja ngejek podang kuning agawe pikirku kopling seret ireng nang katon manise ibu ngating surat masuk dong. Serba bisa. Elok ya Mas. Suara ya apik. Ngendang. Wendangane ya apik. Iki malah kaporo nek Sragen iki saka mongso ya dalang. Oh. Dalang wedok Sragen ya. Dalang wayang kulit. Heeh. Oh, oh. Wah, hebat. Lo ngerti sijine ae re. Apa? Tak talak udan. Tolak udan. Tolak udan. Wah, elok. Piyaine ya ayu, gedhe dhuwur, terus ya merakati jengkele siji wingi apa nolak udan saka etan yang ulon iso kulon yang idul iso etan yang ulon iso bareng saka dhuwur kon munggahke ora iso kon mulake pancen nek mlaku ya kaya putri solo iya to pianten esemane wadah.